Ngombe anu apa jenenge? Cabe puyang. Campuri apa? Telek. Ayo Pras, nembang. Bang tenggorokanku lara jane. Mau mbok rasa digawa tenggorokane. Ning ser wengi, ning rasah bawa. Wah. Apa to bawa? Bawa lingsir wengi kok. Iya, bawa lingsir wengi piye? Lingsir wengi. Ati kula bisa nendra. Ora. Waduh gayane ora. Sing kon bawa sapa? Salah siji. Maju bawa. Kowe sing bawa Mbak Ayu, ora apa-apa. Anu jenenge iki? Monggo Ayu. Anu yuk Slendro yuk. Men sing ketoke sing peragaan Mbak Prastiwi kowe sing bawa. Kowe meragake lho. Slendro apa pelok, Pak? Hah? Sakarepmu, sakarepmu. Pelok nggih. Pelok. Pelok, Pak. Men ketok penonton ki suarane Prastiwi ngedap-edapi. Ayo. Nggih. Renosa. Ora apa-apa kok ya. Di streaming kok soalé iki men. Dong Dikira ra iso ya. oh dikira ora iso. Lip sync. Yo. Sang saya rasa Kok kaya ana sripah. Wis. Lip sync yo serius ora sembrono. serius. Heeh, iya. Sang saya rasa Terus. Gayane tadi ditirakke, gayane tadi ditirakke. Gayane petake. Nenek. Oh piye, suarane Prastiwi bengi ki elok to, elok tenan. Sak cangkeme le merot-merot ta mek tenan. Gonku sumandring sisemu kok ngis ora dhuwure kok jinjit-jinjit demen gedegling ora. Kaya walu ya. Ora apa-apa ya, malah lucu kowe nek lip sync ngono kowe. Yen wis Madang. Oh. Ameng lip sync mengguk. Jajali kon bayar piro nek kaya ngono kuwi? Rina. Yuk, Rina. Besok iki ra ana sing nyuwun. Prastiwi lambene obah to sing nembang Wayu. Tak goleke dit yo, transfer. Enggal Atus. ratri yen
Suwe banget. Le muter-muter suwe banget ya yo ya. Aku ngongkek-ongkek. Wong tuwa dongkak-ongkak. No. Mong sliramu tanah liya tak Wih, ame lip sing nglarani kancane sing rebab ditendang. tak tresnani lahir Oh, waduh gue dolanan ayu akhirnya. Ya, lungiting apa? Apa? lingsir wengi. Lingsir wengi. Oh, aku pinge ya wis. Wah, cilaka tenan. Mbok mau meneng. Malah kersa njombo ya. Ya. Lingsir wengi sepi durung bisa nendra rakrasa mreng wayang anggraredo ati sembrana njurku lina rakrasa yen bakal nuwuhke tresna nanging doh tibane aku dhewe nandang prontak kadang lara sambat sapa rena wangi sing tak puji aja lali janjine muka bisa tak ugen Ya.
Eling ana umure wis 50 munggah. Sen Trembelane to. Hai piye? Sekarang ya Mbak Yu dadi wis ben ora kuwalat to. Ya, arep tak penging wong watuk, wong ya dheke ya ora duwe pegawean liya. Nek ora tak penging, go ngapa nggawa wong watuk? Ora nyuwara ming cekrah-cekreh. Iya. Nek ya iso nyek-nyekan. Aja, kowe iki nek gelem manut tombo aku malah njur mari. Apa tambane tak nut? Kowe ngombe apa tlutuh debok sesendok. Mari lewat ya. Ya mbah. Ilang sak nyawane. Ya. Neno blang blang. Wes. Arep dibayar pira wong ya iso joget. Ya engko tak bayar kok ora.